Ki aku ora ngenyek ya, aku ora ngenyek, ora ngece sapa-sapa, ora ngenyek sapa-sapa, ora nyindir sapa-sapa ya. Emangnya fakta kan ngono kuwi. Nek sing wedok wonge ora mandiri, ora duwe pikiran nek kepengin memperbaiki ekonomi keluarga pasti wae kehidupan keluargamu yo ngono-ngono tok. Ya memang nek kowe ngomong ya ora apa-apa, ora sugih ora apa-apa, ora ndek duit ora apa-apa, ora bahagia, ora ora ndek duit ora ora apa sing penting bahagia. Tak omongi ya, wong urip kuwi ya, wong urip kuwi ya kabeh-kabeh kuwi butuh duit. Walaupun kowe ngomong ya, ngomong nek wong ra duwe ra apa-apa sing penting bahagia. Lah memang kowe bener manganmu apa? Mangan sego, mangan lawuh, enek lawuhe enek segone kuwi nganggo duit. Anakmu sekolah, anakmu butuh vitamin, kuwi ya harus pakai duit masane. Lah kowe nek ngomong mangan ra mangan sing penting bahagia kuwi ora masuk akal kuwi. Ora masuk akal kuwi. Nek kowe duwe bojo ngono kuwi ya, mang ya ora ana peningkatan sing ngono kuwi. Ki aku ora ngenyek wong sing nganu ngono kae ya, lugu-lugu ngono kae ora manut bojone ngono kae ya. Maksudnya ki dalam arti wonge ngatong bojone nang omah, gak duwe inisiatif mandiri, gawe usaha opo ngono ya ndek asline duwe pikiran duwe usaha opo, tapi nek ra modal kuwi piye? Terus piye ngono lho. Makane kowe nek duwe bojo wis wani kerja apa meneh luar negeri, syukuri. Syukuri ya. Aja terus bojomu kuwi mbok